Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Ayo Ngaji, pada video kali ini kita akan menyimak nasihat dari Kiai Haji Husain Ilyas tentang rahasia sedekah saat Maulid Nabi. Mari kita simak bersama-sama, semoga ada hikmah yang bisa kita ambil dan kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Amin. Sami'u du'a. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, al-mukarramun wal mukarramat, para bapak kiai ugi dumateng ibu nyai sedaya kemawon utaminipun Al-Karim Ibn Al-Karim Gus Fadlullah. Sedaya kala wau ingkang tansah kita dherekaken lan kita hormati, ugi ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sanget kula mulyakaken, para santri kakung putri yang sangat berbahagia. Kula namung ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin kanthi peringatan Maulid Nabi jambret wasol kita tindakaken sareng-sareng. Muga-muga dadya amal ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala kanthi syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang minulya, Maulid Nabi kula namung nyuplik setunggal ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, demi Allah kang dadi pangeran sira, la yu'minuna, ora bisa diarani duwe iman kang sampurna sapa kaum siji hatta yuhaqqimuka, sehingga njaluk hukum sapa kaum ing sira bima ing dalem sesuatu syajaro kang campur apa ma bainahum antarane kaum. Summa la yajidu, mongko nuri ora bakal nemu sapa kaum kharajan ing sumpek bima ing dalem apa-apa qadaita kang ngukumi sira wa yusallimu lan pasrah sapa kaum tasliman kelawan pasrah temenan. Nek digawe peperan wong niku angel nglakoni iman sampurna. Selagine mboten siji senajan gembul sapa ae kapan ae nggo endi ae mengedepankan hukum saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kadang-kadang hukum niku nggih bingungaken.
khususnya rokok enten sing haramaken enten sing boten. Nek kula malah ndonga sing gak rokokan ya wis gak usah omong akeh-akeh, dene sing seneng rokok muga-muga dawa umure tur tambah ganteng lho ngoten to. Niku mek ngoten tok kula niki wis ora iwuh-iwuh. Nomor loro nek wis oleh hukum teko Kanjeng Nabi sumalaya jitu kharajan pipi ana. Atine niki golilo gak ono rasa sumpek sebab hukum langsung teko Kanjeng Nabi. Nomor 3 wa yusallimu taslima pasrah kelawan bongkoan apa jare Kanjeng Nabi. Ada hadirin enten cerita waktune nggih bengi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertemuan jagongan kalih khulafaur rasyidin, jagongan kalih sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhum. Di tengah-tengah jagongan dumadaan enten tamu kalih sing boten dikenal. Kanjeng Nabi niku nek ketamonan sak badane tamu dipinarakaken umpama omah ngadep ngetan ngoten Kanjeng Nabi niki ten wingking nggih. Mbuh ya apa wae kepentingane ten wingking. Niki nggih contoh. Mulane kula kali panjenengan nek ketamonan sapa wae sak badane dipinarakno nek iso ya aja liwat ngarep. Liwat ngarep kadang ditakoni keliru pisan. Ten pundi Kang? Ajenge pados utangan rokok. Jare tamune nyonyor nek ngene lho ngoten ngene. Lihat buri kene. Bareng ten wingking Kanjeng Nabi niki ngendika dhateng Nyai Aisyah radhiyallahu anha. Maira dalem aku iki ketamonan wong 4 tambah loro berarti 6. Ana tah kira-kira sesuatu sing kanggo nyuguhi tamu. Nyai Aisyah matur nyuwun ngapunten mboten enten napa-napa babar pindah. Subhanallah. Dadi keluargane Kanjeng Nabi niku ya kekosongan niku terjadi. Ngeten niki Kanjeng Nabi mboten putus asa. Khulafaur Rasyidin ditimbali, dijak musyawarah, ambek ditawani mayyadibu anni. Sapa wong 4 iki kira-kira sing iso hormat tamu kowe. Sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu matur Kanjeng Nabi monggo diaturi ten panggenan kula mawon. Nggih, bengi-bengi golong-golong teng daleme sahabat Abu Bakar. Ternyata teng ngriku mboten enten napa-napa. Sahabat Umar matur Kanjeng Nabi monggo diaturi tenggen kula mawon golong-golong tenggene sahabat Umar. Nggih mboten enten napa-napa. Sahabat Utsman matur monggo tenggen kula mawon golong-golong ten sahabat Utsman ternyata mboten enten napa-napa. Nggih ngeten iki wong lunga tiba apes niku nggih ngeten iki lha nggih. Mulane wong biyen niku nek kate lunga niku leren diitung dhisik Sri Kiti Dana Liyu Poka. Nek tiba Sri kemomoken, nek tiba Poka wis karuan berkat nggo sandingi selali gak digawa. Sak monten dengadan. Pun bareng kaya ngoten Sayyidina Ali karramallahu wajhah matur monggo sedaya dateng panggenan kula. Berhubung waktu niku makin malam, Sayyidina Ali niki sangat bijaksana tur pendapat niku gampang diterima tur akeh benere. Bareng tamu niku pun pinarak didumi bantal situk dang. Kula aturi gluntungan dhisik lho ngono.
Lah nek kula kali panjenengan nek ketamonan bengi sing enak didungi bantal lah. Bareng kaya ngoten Sayyidina Ali medal wingking. Medal wingking niku nglilini kampung niku. Wis bengi, bek menawa ana lampu sing ijik benter, omah sing ijik dibuka. Ternyata sak kampung niku enten griya setunggal. Pintune dibuka, lampune benter, daleme sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali rawuh ngriku dipun temoni tanggleti kalih sahabat Ibnu Mas'ud. Mas, enten napa dalu-dalu? Kula ngriki niki namung muwasaken sampeyan niki kok rupane wong sing oleh kanugrahan. Alhamdulillah nggih saestu kula asal kanugrahan. Padahal kecelik. Oleh lampune dibuka, pintune dibuka, lampune benter, polahane kepaten anake loro mati bareng lho ngoten. Nggih niki jenenge lunga tiba gotong mayit niku lho ngoten. Lho ngoten niku ngeten sahabat Ibnu Mas'ud nggih Mas Ali. Kula niki wau ketamonan Kanjeng Nabi kali para sahabat nggih tamu kali. Ing rehne omah niki ketinggal benter lampune dibuka, kula kandha napa anane. Kira-kira upama sedaya kula aturi ngoten mriki ngoten sagah napa mboten hormat tamune. Sing dipikir mboten kok putrane sing sedo. Sing dipikir mboten aneh-aneh namung bunga kate kerawuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih Mas Ali sangat matur nuwun kula siap. Pun Sayyidina Ali kondur dateng lebet estrine didhawuhi, "Dik, wis preyo aja nangis. Aku awakmu bengi iki jelas oleh kanugrahan sing gedhe. Senajan waktu yamene Kanjeng Nabi kok berawuh mrene. Ayo sing bungah si wedok matur alhamdulillahirabbil alamin dene perkara anakmu kemulono. Beras karek setengah kilo iku masakan, cemek situk iki tak blei tak ramute engko masakan. Masya Allah. Kepaten hormat rawuhe Kanjeng Nabi niku dibelehno cemek. Kadang-kadang nek nggen kula niku mboten. Mbeleh pitik iku iso gak dipilihno pitik sing gedhe. Pitik sing cilik gering pisan. Lho sing digayasan kok ya suwiwi. Lho ngoten lho. Nek ditakoni jare cek mibre banter. Leren miber kesuwen buaken nek kawan dalam badan. Subhanallah. Mendo diperagat, diramut, dimasak selesai, diparakaken dateng balik kaya plasmanan. Dik, aku tak nyusul Sayyidina Ali karo para sahabat karo Kanjeng Nabi nggih. Berangkat. Bareng kepanggih Sayyidina Ali, "Mas, sampun kula tata monggo sareng-sareng mriku." Saestu dateng dalem sahabat Ibnu Mas'ud. Lho Kanjeng Nabi niku pinarak niku sekedap-sekedap maos Fatihah. Kados Gus Fat kala wau sekedap-sekedap maos Fatihah. Sekedap-sekedap maos Fatihah. Bareng kaya ngoten Kanjeng Nabi pun dangu maos Fatihah ngendika, Ibnu Mas'ud dalem. Aku iki jek iki teko kene ana kejanggalan nggo atiku. Sing tak maksud aku iki nggo kene wis suwe. Biasa ya anakmu loro lanang iku lho. Aku kait lungguh anakmu wis langsung teko lungguh nggo pangkonku karo kene. Apa aku maca Fatihah bolak-balik. Anakmu kok gak mrene-mrene, anakmu nang ndi? Kewan jawab, iki nek tak jawab anak kula tilar Kanjeng Nabi mesti mular. Kanjeng Nabi mesti gak kerasa dahar. Sebab Kanjeng Nabi kanggonan sifat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Dadi Kanjeng Nabi gak kersa dahar, gak kersa mulang, Kanjeng Nabi mulang. Lah nek tak kandakno anakku iku tilem, tambah gede dosaku mergo aku nggoroi Kanjeng Nabi. Dipek tengah-tengah jaga gloro. Anak kula glontung. Loh, matek ya glontung lah ngoten sih. Masih turu ya glontung, gak ana turu wong mbek ngadeg niku lho ngoten. Anak kula glontung. Nggih, Kanjeng Nabi oleh dawuh nggih dipek tengah-tengah. Bekne anakmu turu, gugan. Tak enteni. Ten lebet niku langsung mular karo ya apa dhewe. Lah nggih wong pun kadung alok glontung kok kon gugah. Lah nek jenengan katik matur anak kula tilar nggih tambah mboten penak. Ya, ing reh niki dawuhe Kanjeng Nabi perlu dileksanakno, wajib. Lare dikemuli niku digugah. Dole tangi yo dinteni karo Kanjeng Nabi. Alhamdulillahirabbil alamin. Arek loro niku tangi bareng. Tapi yo gak kate tak tambahi jekekal gak ate lho ngoten. Ya wis jekekal dhewe lho ngoten lho nggih. Arek loro niku tangi bareng. Langsung ten pakone Kanjeng Nabi dirangkul karo. Lah yo ngene tanteni kit mangga moro-moro. Iki kita rajarene arek-arek tak gendong lulu lubah, wong mati ora obah, nek obah ndelek utangan. Mpun bareng kaya ngoten sahabat Ibnu Mas'ud matur Rasulullah, apa panjenengan kalau wau ngendika janggal. Kula saniki niki nggih kejanggalan. Dene napa sing kula pandang niki tamune wau 7. Lho sing kalih niki ten pundi? Wau salaman, jagongan, dongdongane ngalih kok gak pamitan. Iku mang malaikat. Malaikat iku nek disuguhi malaikat gak dahar. Mulane kula kanjeng kali panjenengan nek kepingin duwe tamu sing gak nyuguhi, golek tamu malaikat. Nggih. Ora rawuh kami ya. Bareng kaya ngoten sing nggo sebelah kananku iki mang malaikat Israil alaihi salam sing jabut roy anakmu. Dene sing nggo sebelah kiri iki mang malaikat Israfil alaihi salam sing balekno roy anakmu. Apa-apa dibalekno? As-sadaqatu tatfa'ul bala wa tutawwilul umur. Sedekah iku ngedohno teka blai lan marai diparingi panjang umur. Mula panjenengan sedaya napa sedekah ingkang dipun tindakaken barokah Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula kali panjenengan sak anak putu didohno teka blai. Kula kali panjenengan diparing ana panjang umur tur duwike akeh. Amin ya. Lho kula lek ndonga pancene ngoten. Panjang umur mesti tak tambahi duwike akeh. Mergo umur dawa gak tau nyekel duwit, iso kudu minggat barang. Niki babakan pertama. Sakniki kula ngaturaken bab fakir-fakir niku wae. Kanjeng Nabi niki nek angsal arta niku mesti didum, mboten bakal prehi dundum arta niku selagine artane dereng telas. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki nek kagungan arta mesti didum, mboten prehi dundum arta selagine artane dereng telas. Siji waktu Kanjeng Nabi niku angsal arta kuwatah. Sahabat didhawuhi, sapa kandhanono sing butuh dhuwit kongkon mrene didungi. Ternyata enten tiyang estri sing oleh panduman niku wangsul niku liwat daleme Nyai Fatimah radhiyallahu anha. Lho Nyai Fatimah niku giling jagung.
Ngiling jagung panjane pikir. Sing angsal bagian arta niki terus sowan, "Ning, jenengan kok ngiling jagung? Kene iki pendamelan kula, yo." Lho, wong abahe dundung dhewe. Wong pirang-pirang ewu didumi kuwape, lan iki kula angsal bagian. Tinimbangane ngiling jagung ning jenengan ngriko lak angsal bagian. Nyai Fatimah sowan. Bah kula nyuwun arta wah wis entek duwike. Entek duwike. Ngene nak ya. Apa sebabe kok duwik iki tak dum nang wong-wong? Awakmu iki anak sak waya-waya njaluk gak sungkan sebab aku wong tuamu. Nek wong-wong iku mangupama gak tak celuki gak ngarah teko kene njaluk pantuman. Dadi kon sabara ya mbok kapan kowe nek oleh duit tak dumi. Niki Kanjeng Nabi. Dadi anak karo masyarakat penting masyarakat. Niki Kanjeng Nabi. Malah Kanjeng Nabi mboten niku tok. Kanjeng Nabi selama hidupnya niki madarane niki mboten tahu krasa wareg niku mboten tahu. Lesu mawon. Nggih. Malah Kanjeng Nabi niku nek sare niku kok kambal napa malih kasur babar pindah mboten atos. Nek sare niku sing didamel lemek papai kurma. Nggih. Gambek gegere niki ngecap nek mantun sare niku. Enten sahabat nangisi Kanjeng Nabi Rasul. Raja-raja niku nek sare mboten ten papai kurma. Wong panjenengan niki nurun fauqa nurin, di atas segala cahaya. Gunung Uhud niku kali malaikat Jibril ditawakaken panjenengan didadekno emas. Lho upama dicuwil nek didamel tumbas kasur mawon oleh pinten kasur. Kok di lampu sari kaya ngeten iki. Kanjeng Nabi dawuh, aku iki momong umat tak rewangi kaya ngene iki. Aku kuwatir nek besok dituntut karo umat nggo ngarsane Allah. Subhanallah. Niku Kanjeng Nabi. Mulane para kiai-kiai sepuh niku biasane senajan gak turu lemek blarak dikulinakno nek turu niku galar. Ngaten. Nek turu niku gal, nek sare niku galar. Malah galare gedhe-gedhe ngaten niku. Ngoten iki kiai-kiai sepuh nek dirang leti napa yai kok sare ten galar. Tinggi iku nek nggo kasur gak kerasan. Tapi tinggi iku nek nggo galar kerasan. Awak-awakan iki turu nggo galar, cek dipangan tinggi, iki nyampur nakno darah. Darah nek kepingin sampurno 40 hari darah harus ganti. Nek dikeroyok tinggi mesti darah iku ganti. Mulane nek gelek dipangan tinggi marai gak duwe darah. Ngoten arene Kanjeng Nabi niku. Mulane Kanjeng Nabi niki cinta karo wong sugih. Tapi Kanjeng Nabi ini enten wong jaluk pendonga kula panjenengan dongaaken sugih mboten kersa. Perhitungane ulama-ulama niku wong urip niki sing paling longgar wong melarat. Wong urip niki sing paling repot wong sugih. Kula pikir nggih saestu. Gen kula niku enten wong fakir. Nek isuk digo budal mereman gawa gledekan. Nggih gledekan niku damel mereman. Mungkin mulai adus gledekan delemburi turu sak wayah-wayah niku saged sek. Walane gak kuwatir gledekane dicolong wong. Lho ya ngoten. Nyolong gledekan iki lho kepengin budal mereman lho ngoten. Tambah suwe wong niku sugih. Bareng sugih duwe mercy. Bareng wis duwe mercy, nek bengi malah gak iso turu, polahane akeh montor dicolong.
maling. Dadi bengi niku nek gluntung niku nggo iringane niki pentung ambek senter. Nggih. Kait ngantuk seliut ana glodak, pentung dicandak, senter digawa. Bareng disentolop biar dadak kucing nyebak tikus. Penyakite wong sugih. Niki kecerita sahabat Sofyan As-Sauri niku nalika tasik dadi wong pikir sowan dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula niki jenengan dongaaken sugih. Moh Sofyan, aku ndongakno kon sugih, atimu cek longgar, atimu cek gak jumlah-jumlah. Enak dadi wong melarat. Nggih, matur nuwun Kanjeng Nabi. Wis aku takon. Nggo omahmu iku kira-kira keduweamu apa? Kanjeng Nabi, kula niki belas mboten gadah napa-napa. Mohal nek wong urip gak ndek apa-apa. Mesti duwe. Mulya golek ana. Subhanallah. Sing ana niku kloso gombal. Digolong dibeto sowan Kanjeng Nabi. Nggih niki Kanjeng Nabi keduwean kula. Lho kudine kaya duwe. Wong ngono kok iso kandha nek gak duwe apa-apa. Kloso niki digolong karo Kanjeng Nabi. Sahabat ngelempak niku kloso diangkat mudik. Para sahabat, kloso iki tak lelang. Lho dadi biyen niku pun enten lelang, lho ngoten lho nggih. Zaman Kanjeng Nabi pun enten lelang. Tapi ngeten iki kecerita tiba ya dahu tazharu barakatuhuma bil mataimi wal masyarib kadari kloso gombal lain nek wis kecekel Kanjeng Nabi dilelang royoan. Ayo sapa sing gelem nuku 5 napa nika nek dirham sedoyo ngajung. Wis nek kabeh wani 5 dirham tak undakno 10 dirham. Wis sudah wisan. Ji akeh tak undakno 15 dirham. Ji akeh tak undakno 20 dirham sampai 50 dirham. Bareng pun 50 dirham wis gak ana sing ngajung blas, sing ngajung namung sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu an. Kanjeng Nabi kula sing nutup 50 dirham. Diselahno karo Kanjeng Nabi sampai kecerita sedane sahabat Utsman bin Affan nggih tenggene kloso lelangan niku lho ngaten. Dadi kloso gombal dilelang kanggo berangkat nang swargane Allah Subhanahu wa taala. Sak monten. Pun bareng dhuwit 50 dirham niki sekapat Sofyan As-Sauri ditimbali. Sofyan dalem sing 20 dirham iki khusus pangan ambek keluargamu. Tapi sing 20 dirham iki kanggo dagang. Awakmu kudu belajar dagang ket urusan sing cilik sampai urusan sing gede. Dadi Kanjeng Nabi niki mboten namung sekedar maringaken harta untuk makan, tapi sekaligus memberikan pendidikan supaya wong niki ngerti carane dagang. Kanjeng Nabi dawuh barokah, alhamdulillah sahabat Sufyan Sauri niku termasuk sugiye wong sak Mekah. Barokah dagang sing diperintah kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula malih nek eling kaya ngenten eling pengajiane arek-arek niku. Nggih, tenggene taklimul muta'allim. Imam Abu Hanifah rahmatullah alaih santrine sowan. Mbah, kula jenengan karangaken kitab zuhud. Nggih. Dadak diterangno Kitabul Buyuk, kitab kanggo perdagangan. Imam Abu Hanifah ditangleti lho. Kula lak nedhi dikarangaken kitab zuhud kok niki buyuk. Kanjeng Nabi dawuh at-tajirus saduq
yuhsyaru yaumal qiyamati ma'al anbiya wal mursalin wasyuhada wassolihin. Oh, tibake zuhud niku kanggone santri ora mlebu alas. Cukup nggo pondok, cukup nggo ndinggon ngleksanano perdagangan sarana beres. Besok dikumpulno para nabi, para rasul, para syuhada lan saterusé. Para rawuh saya ingkang minulya, bareng sahabat Sufyan Sauri niku pun pol sugih. Lho sahabat Sufyan Sauri niku lho, wawake kuru, mripate receh. Allah sing tetes niki rupa gedhe. Nggih. Ditimbali kali Kanjeng Nabi Sufyan Sauri dalem. Awakmu apa karo mangsa bahagia? Sangat bahagia kula Kanjeng Nabi. Apa kok awakmu iso kuru karek balung karo kulit? Kula nih mboten kala mangan saking bahagiane. Kene apa mripatmu sampai receh tata siluh rupa gedhe? Kula nek dalu mboten saged tilem Kanjeng Nabi. Tapi kula rasa bahagia. Apa sebabnya? Gak kala mangan gak iso turun. Nuwun sewu Kanjeng Nabi. Sing kula pikir niku kula besok saged kempal kali panjenengan napa mboten? Subhanallah. Niki sing dipikir kali sahabat. Nggih. Mayyuti'illaha wa rasulahu faqad faza fauzan azima. Sufyan Sauri, awakmu tak jamin besok akhirat kumpul aku ngoten. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Mula sangka niku kula kali panjenengan senajan ketoke gak ana sing kuru. Lah ngoten Gus. Senajan ketoke gak ana sing receh, ngoten. Tapi nggih penting kuru karo receh niku. Bapak niku nek nuturi kula ngoten niku Gusten napa Pak? Wong iku nek akeh mangane mesti gedhe taeke. Nek akeh turune mesti gedhe ketheke. Pun niku man mboten kata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sanget mekaten maidhah hasanah ingkang sampun kaatur dening Al Mukarram Ki Haji Muhammad Husain Ilyas saking Mojokerto. Alhamdulillah. Demikian kajian dan nasihat yang dapat kita simak bersama pada video kali ini. Semoga apa yang telah disampaikan oleh Pak Yai menjadi ilmu yang bermanfaat, menambah keimanan kita, dan bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Jangan hanya kita dengarkan, tetapi mari kita renungkan dan kita praktekkan sedikit demi sedikit dengan istiqomah. Semoga Allah memberikan keberkahan kepada kita semua, melapangkan rizki, menjadi keluarga kita yang sakinah, serta membimbing kita selalu berada di jalannya. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa dukung channel Ayo Ngaji dengan subscribe dan bagikan kepada saudara atau sahabat yang membutuhkan. Terima kasih sudah menyimak sampai akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.